Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Sugeng enjing kula kali rencang saking MTS Namalang badhe wawancara panjenengan damel tugas basa Jawa napa angsal. Bapak asmanipun sinten? Bapak sadean napa yen angsal semerap? Kawan, Bapak sadean niki jam pinten? berarti kula jam kakal seprapat. Oh, nggih. Biasanipun niku penghasilan sedinten pinten? Kedinten nek full di pitu kakal, nek damel mboten full bisa kan. Oh, nggih. Setunggal porsi regine pinten, Pak? 3.000, 1.000, 2.000, 3.000. Oh, nggih. Pak sadanten mriki sampun pirang tahun, Pak? Teng mriki mulai tahun 88. Oh, nggih. Nek tahun 70 kula ten Pocong. Nggih. Yen angsal semerap pripun carane damel dawet niki? Bahane sing kanji. Terus gulone ngene kaleng, grok-grok, grok-grok. Carane ngamel dawet iki tepung kanji niku dijeloni. Terus mantu ngoten, sing mantu dijeloni dicicak toyo banyu mulak malih anune digantung dicicak tenggen ngene. Terus mantu ngoten dintas salap banyu adem. Mantu ngoten dipindah malih ten banyu adem sing calone jaman nyalap. Nggih, sampun Pak, kula pamit rumiyin, matur suwun sampun ngluwangaken waktunipun. Nggih, sami-sami.